Hawate dadi tukang parkir, wong lanang nekat nggawa mlayu mobile wong marung nok Kabupaten Jombang. Hawate jere ngedang-dangi dalan, pelaku nyilek kontak nok korban terus mobile digawa mlayu. Lah dalah enek wae akale maling ki. Suprayetno 58 taun, warga Desa Menganti Kabupaten Gresik ndelik nok ngisor lesung kuno nok daerah omahe pas ape dicekel polisi. Pelaku dicekel gak suwe sakbare nggawa mlayu mobil teko warung mangan nggone Sumarni, warga Desa Janti Kecamatan Mojo Agung Jombang. Video dicekele iki nyebar nok grup-grup WhatsApp. Pelaku saiki wis digawa nok kantor polisi Polres Jombang kanggo tanggung jawab nok kelakuane. Pas nglakoni kuwi, DE njaluk kontak mobil nok korban kanggo ngeleh mobile mergo jerene ngedang-dangi dalan. Tapi pelaku malah nggawa mlayu mobile korban. Korban sing jenenge Ahmad Kanafi, 79 taun, wong Desa Cukir Kecamatan Diwek Jombang, pas kuwi lagi mangan langsung ngenakno kontak mobile. Kasat Reskrim Polres Jombang AKP Margono Suhendra ngomong, teko keterangane korban, kedadean kawite pas korban sing ape mulai teko Mojokerto, tapi pas nok nggon kedadean DE karo bojone leren mangan nok warung langganane. Sakbare markir mobile, idep-idep enek wong sing ngareki DE sing ngaku dadi tukang parkir. Pelaku ngomong nek mobil korban ngedang-dangi dalan terus ape dipindahno karo pelaku nok parkiran. Gak curiga blas, korban langsung ngekekno kontake nok pelaku, terus karo pelaku langsung digawa mlayu ngulon. Sing ati-ati yo Bateh. Saiki akeh lho kedadian penipuan nok endi-endi. Pelaku tibake wis biasa alias bolak-balik nipu nok pirang-pirang nggon. Pelaku ligik bloko metu akhir tahun 2024 deknane. Mergo kelakuane, pelaku balik di penjara neh. Dikenai undang-undang pasal 378 tindak pidana penipuan sing ancaman hukumane 4 tahun penjara. Saiful Mualimin, CTV Jombang.